Monggo. Ayo Ken. Ken. Monggo Mbak Niken. Katuran mriki enggal nyanyi. Mbak Niken. Mas Gareng pun ngentosi. Mbak Niken. Ya Mbak Niken. Enggal mriki. Mbak Niken. Nduk Niken. Sampun mriki. Nah, ini. Arepe ra entuk nembang aku. Nggih. Kula saben dina ya mengikuti perkembangan lagu-lagu panjenengan. Lagu-lagu anyar kabeh tur Niken iki yang membawakan selalu senyawa dengan watake lagu kuwi. Niku sing angel Mas Gareng. Penjiwaan. Nek mau ngapal ya apal, tapi penjiwaan tentang lirik lagu karo napa niku jogete niku iso menjiwai. Niken ki istimewane ana siji. Napa? Galak ora umum. Ya nek kula ya ora. Galake nduk Niken ki man papan. Ya kayu ya. Galake kanggo ngreksa diri. Nggih, heeh. Nggih no. Ning aku arep anu Mas, arep Ciri khase Canom. Piye? Apa ki gelungan linting ciri khase Canom sik ana. Piye? Sikile dicencang benang lho. Kok biyen ora ilang-ilang. Ben ora ancang-ancangen ya. Aku tak nyoba nduk Niken ben anu ngaturke tembang klasik sik. Ya. Napa Mas? Ular kambang. Oh, pangan. Kulino mangan. Pangan ular kambang, kulino mangan ular itu. Nek ora apa sing klasik apa? Remenane jenengan apa? Niku mawon. Ular kambang. Ular. Oh nggih, slendro. Ya. Nggak ngerti tenan no. Nek sing gender iku sing nyanyi Niken. Wah, wis. Kok sing gender iki ngerti Niken teko nguyuh ping 3 lho. Nang pondokan wedakan terus. Lah iya. Heeh, wedakan men ketok bagus. Ya, Mbak Niken kaya apa? Ular kambange. Mangga, ya. Mengke nek salah pun dukane Mas. Ah, ora. Jenengan wis ora bakal tak seneni. Salah disetip to. Ora wis pokoke pemakluman nyatane panjenengan iki ya Piai. Ning aku sing ngerti Piai Lantip ngono kuwi. Piai Lembah Manah ngono arep pinter ya. Sinasapan Balilu. Pokoke kowe nembang aku tak ngopi. Waduh. Ya, Nduk. Ular kambang sak titae lona ketong rayang nyambut gawe Yo lakoran bunder penolo kinclang kuwayane mau biar murap mancarang katon tejane yo mas raputo kae putuku mau nyambut raputo apa-apa putuku sabar narimo janji sabar pati ayo nangis tumrap wanita sejati ya mas yo
anggere sing nembang nikah ni Sitri kawate mbok lagekane pedhot neh. Apa piye ta? Elak aku nyinter iki. Ora mau begawan iki jane kok. Ya, ya Nduk. Nyiter hawane isis karo lir-lir. Wah. Tinggal mulai kancane raro. Mana? Mana? Iki lho, iki kene aku lek seneng ngene iki. Pripun? Sing anyar ya dipelajari, sing lawas ora keri. Nggih. Tegese lagu anyar ya iso, lagu lawas ya oke. Mula niken niku sing mirengke napa niku pini sepuh ya iso mirengke, cah nom-noman ya iso ngrungokke. Apa kok biyen cilikane iki kok kaya bolak-balik iki lho. Piye to? Ayo nek saiki wis iso ngadi sarira ngadi busana kok ya. Ada iki mau iki pundutane Pak Gigok iki mau. Oh, Pak Gaguk, Pak Gaguk. Pak Gaguk. Pak Gaguk matur nuwun. Mas Dewa terima kasih wau diusul. Nggih, pokoke aja mandek oleh sinau ya Cahyu. Nggih, Mas. Wis muga-muga rampung SMA, kuliah dadi sarjana, syukur iso profesor. Wah, elok tenan. Penyanyi kok profesor. Wah, profesor dokter Niken Salindri SI. Wah, Mas Gareng iki Mas Gareng SMS MBG. Ayo komplek. Titel apa? MBG iki Mas Bagio Gareng kok titel apa piye to? MBG iki Mas Bagio Gareng. Ayo. Kowe yo MBG. Apa? Mas Bayu ganteng. Kowe pasti rene. Ayo ora apa-apa ngelem-ngeleman kok. Mbak Elisa ayo rene. Ayo rene. Mbak Elisa gek ndang mriki. Penontonne pun ngantosi. Mbak Elisa gek ndangan Elisa. Tensiku mudah meneh iki. Sangkola sugeng enjang sedoyo mawon Mas Petro, Mas Gareng, Mas Bagong. Nggih. Terima kasih. Iki atekan untung Suropati. Ngopo ta jane ngopo ta? Kepethuk Kapten Tak iki. Ya aja ta. Dawuh. Nggih, niki enten anu napa niku enten nawala. Nggih. Niki wonten sing ngersake langgam Kadung Tresna. Saged ta? Saged. Nggih, iki Mbak Elisa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Lujeng enjing Mas Petruk. Kula badhe nyuwun gending lelagon ta Kadung Tresna matur nuwun saking kula Pak Paimin wisata Pantai Mbajul Mati. Oke. Oh, kono. Endi? Ya wis kono pokoke. Oh, kemeruh ae. Lah ora tau rono. Monggo ayo diaturke sik. Ya. Buka celuk. Ya, Mbak Elisa. Monggo. Nano. Monggo. Ayo. Selamat bos katon tejane yen bom berangkat serang aduh wirang
Niken pacane sarwa asri cerba Terima kasih, matur sembah nuwun. Nggih. Mbak Elisa tak aturi lenggasi ning kono bae dadah. Mbak Dita Intawati rene ngancani nduk niken. Niku maju ngersake gerajakan Banyuwangi. Oh, catok. Ayo. Ayo. Iya. Ya mentaran turun. Gerajakan Banyuwangi apa Mas? Tanding iki. Tanding piye? Iki kae Kediri, iki Banyuwangi. Wah, cocok iki. Ayo no. Sak Kediri, Banyuwangi, mirsani. Mirsani piye kok ya dibawani kok mangsane. Banyuwangi ya dibawani kono kok aku. Oh iki enek jengglenge. Kenapa jenengan lumpuh tadi? Hah? Jenengan lek mboten lumpuh to? Omong pisan nyelekit kowe. Kok nesip piye ta? Takon apa? Aku ki takon. Lah nek takonmu jenengan mboten lumpuh. Lho lek gak lumpuh berarti jenggleng. Aku ora lumpuh, aku kesot. Ayo Mas Gareng tengah. Ayo. Umbul-umbul belambiangan. Yo nduk niken sik sing wiwiti. Mambiat mayone men. Ademe kok ngene kok tepas-tepas yo Butaji. Lek ketemu ning kene. Oh, akeh lho. Yo. Pajan Bayu ki ora payu mayan dodol sate. Oh ngono kuwi arep ngono kuwi kerajinan lho Mas, diparingi sing mirsani kerajinan tak simpen ngono. Kerajinan kok kerajinan. Ya Nduk, niken. Mambiat properti ngene-ngene. Iya kan? Suarane gendeng belam biangan ya ya. Olah ya. Apa ta? GOK. Kok ya ditangani.
Kok muring ae. Ora usah balang-balang to Mas, ngundang iso Oh, iya, dadak iya. balang-balang lho. Nyerah Apa? Omong. ambiai Nusa Nusantara Lagi yo. Ngapa pokok mutungan iki lho. Pokok Ya sing Arep nendi, Dik? karena ini. Oh iya. Iya balikan ya. Hano. Ya. Apa? Oh iya deh. Kulon gunung bedol. Mana negara ini ganggu lho Mas, negara ini ganggu. Kok harus koper ya kan ya. Enggak konsentrasi kuwi. Wong kulon gunung kok kulon bedol. Wis ben. Ayo mubut yo, jelek. Iyo. Ngene. Yo, Sesuk hernia. mau dijeglek nek kae ra gelem. Ya ya aja kerep-kerep. Mosok jam 3 bengi kok cicilan iki. Yuk, Mbak Dita. Lar lan kidul sangka Kang liwat. Yo. Pelambiangan Saut dulu diken. tanah India ku melihara Taman Sari Nusantara. Itu pasnya angel. Oh, iya banyak ya. Ayo, gerajakan teater ke. Monggo gerajakan yo.
Niki gen lenggasi urus kedap. Mbak Elisa tak aturi jumeneng. Niki wonten sing ngersake podang kuning. Oh, Pak Jun ngersake podang kuning kagem Pak Kapolsek Tuwin Pak Dan Ramil. Oh, nggih. Nggih, ayo diaturke podang kuning. Iki Mbak Elisa den dikancani Mbak Eka prihatin ningsih. Monggo. Ayo iya Mbak Eka, ayo kene mentara-mentara monggo. Ayo, ayo. Apa gede-gede Pesinden kok dedeke sak pathok. Ngenyek Bareng kon ngadeg iki malah warming up. Iki gandeng anu lagune tak bab perkara peksi ta iki podang. Heeh. Nek niken kuwi cara manuk-manuk apa Mas Rek? Murai batu. Wah, murai batu. Ya wis moceh iso. Nggih, terus nek Mbak Elisa. Mbak iki Elisa nek cara manuk-manuk apa? Mbak Elisa kuwi manuk sing disawang nyenengake. Apa? Nori. Wah, nari. Orake wernane walalala. Terus nek Eka nek cara manuk-manuk apa? Yen mbok sing kene jenenge apa ning nggonku jenenge manuk ancel bumi ya iki.
Apa kuwi keluwihane? Wah, wulune abu-abu. Yen doyak iso mlayu, sing koyak madheg dheweke madheg sut. Oh, ancel galeng. Nah, ancel galeng. Lah yo bumi yo galeng to. Ya terima-terima ya Kak Isubet. Mboten napa-napa. Kok kula niku kalih senior kula. Kalih Mbak Elisa, Agem Bu Pahmi, Mbak Suci, Mbak Dita, recang-recang. Pemelih kalih Pak D Garangan Semarang ki. Aku wis ora enek rasa piye-piye. Kudu tetep tak bekteni. Sopo to sing ora ngerti Pak D Garangan Semarang? Kok garangan iki rumangsamu? Apa Pak D? Gareng kok garangan. Jare Mas Bayu kan nek seragenan. Nek cara Malang ya Malangan. Malangan. Nek Solo, nek Solo ya Solonan. Nah, nek gareng. Oh, yang Bayuan. Ora ono. Garangan wis beda meneh. Oh, beda. Yo diaturke podang kuning buka celuk. Mbak Elisa, bawa. Ayo diaturke. Ya. Esuk awan ning omah ora rasa. Keluyuran nang goleki sing tak sayang. Mubeng-mubeng mencerengkenku goleki orang dosa esuk awan nganti bengi. Emang yen nganti yo kang nyawang kleyang tak sawang mencok ning apang gagan sayang tak rindik saka kataban sarwi ngocek dheweke malih pencok kebanyakan yang sibuk jangan tutup hati keberana. Yo, dirama seger. Maka. Yo. Dirama seger, Jo. Ayo, Eka. Oke. Aku awan ning omah wis ora rasa. Luyuran angkut tak sayang. Mubeng openg midarang kon goleki. Go. Ora esuk awan. Terima kasih. Terima kasih. Apa? Bareng sing joget Eka iki Ah? Pak Dan Ramil. Iya.
Ayo. Model wis kayak peluru bedel ta. Ayo Padang Ramil yo gumun wah kapibara iso joget ayo. Kenapa? Kapibara. Mau sindal kapibara. Hei, bom-bom kok boleh lagi gitu. Bom-bom nih kalau bilang tadi Mas Bayu tadi kakaknya Pak Jun nyuwun ngersake lagu Rengu. Oh Rengu nggih. Coba iki diaturke. Mbak Eka karo Mbak Elisa legane kono sik. Takut tak njuk tulung iki karo Nduk Niken ana sing ngersake Kusuma Wijaya nggih. Ayo. Oke. Ayo. Mangga Cat yo iki racekke Kusuma Wijaya. Oh ya ana sing njaluk Sumanding iki lho Mas kene. Napa? Sumanding. Nggih, engko diaturke. Tak omongke ya Mas. Tak omongke. Sumanding nggih. Sapa sing kanca-kanca sing iso sapa? Monggo. Yo, Kusuma Wijaya sik. Mangga Cat diaturke. Mangga yuk. Ale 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 Nunging mekar lan semi puspita ing Taman Sari manglong malungsong wengi kalawan bulan ing Betari ngambar sasmita sang kumbang mewayang langsang pucuk sarining kembang sajroning ati kang suci lintang-lintang pancerana antariksa ning ayu sang rina kusuma wijaya alungan seru yo Aduh, yo. Lunging mekar seni pasti Taman Sari malung wengi kalawan bulane Betari ngambar sasmita sang kumbang wayang sang pucuk sarining kembang kusuman ning ratri mang samiti pinanti memetri sajroning ati kang suci lintang-lintang pancerana antariksa ayu sang rina kusuma wijaya Pur, kabeh ayo, tinggali nggih. Kusuman ratri masa wiji piranti kawari sajroning ati kang suci lintang-lintang pancerana antariksa ayu sang rina kusuma wijaya Siji meneh Mbak Niken, niki ana sing ngersake katresnan sejati. Nggih. asline gak ngersakne sampean dhewe Iki lho, niki lho, teh banget iki. Kita pilih iki. kae
Padahal banyak lagu-lagu baru mesti ki sampean mesti ngomong pilih sing ndi Kusuma Wijaya katresnan sejati kuwi terus niki lho niki sing iki pilih antarane Panjangka kawitaning Sinawang kuwi sing nyantet sampean dhewe iki lho kok aku ngopo aku ngurusi lagu kok kurang men gawean apa Panjangka apa kawitane Sinawang Panjangka nggih oke niki kanca-kanca KKN Universitas Negeri Malang nggih oke Panjangka siap niki tak go ganti sing Sumanding wau nek Sumanding kanca-kanca durung garap engko tak Sumancing nggih maka ayo tak ganti Panjangka iki maka ayo cok diaturke maka yuk diaturke yuk kemasan labui manis semu banget rumasa ati nyaman rembulan ing wengi lan lintang kang maesi sira kusumaku kang manjing sajroning kalbu semut simerang Gusti panjang kaku kang ukir terus nasib sepi jaing pasaryanmu sayang kakang tansah rubik koroslo anyamku bisa sesandingan antok katresnan untuk kebahagiaan nyarisi mring prasno kan suci Gusti panjang kaku mengukir terus nasib sepi jaing keserianmu sayang kakung tansah hidup terusno anganku bisa sesandingan andom katresnan andom
nuwun wis diaturke nggih. Mbak Niken matur sembah nuwun. Nggih, sami-sami yo. Mbak Eka, ayo mau anu ngersake mau rengu. Nggih, rengu. Nggih, anu sinten sing ngersake wau? Kakaknya Pak Jun. Oh, nggih, kengerakanipun Pak Jun. Nggih. Ibu sinten asmanipun? Oh, nggih Suningsih. Nggih. Ya, rengu. Karo anu Fahmi nek kuwi rengu karo Fahmi. Ayo. Nggih. Ayo, iki diaturke sik. Ayo mi, ayo. Turuk. Yo, diaturke buka celuk. Garap tayub sik pertama, nggih. Terus sing loro irama seger. Heeh. Yo. Yo Mbak Fahmi buka celuk. Monggo. Syukur digarap cara Malangan tayube. Nggih. Monggo kendang tong men ditabuh. Daranan barang undang jaipong mau kayak mbuh ndoro. Karepe piye? Ikine lho ra digul. Mas Bayu. Nggih. Iki wonten saking Kakang Taruna mriki ngersakaken denok niki saking. Nggih, heeh. Nggih. Ya diaturke, buka celuk Kak. Monggo. Sajak ikatan rengmu wonten apa niku dene sampun jangu ranging kok ngene kadang lamburine apa pancen sampun kasih
tanggung jawab kok. Kowe iso meneng ra? Lah kapan kono deren ngomong terus. Der, Cok. Ya. Wes. Mun. Ora mbok der ra paten. Apa-apa salah kabeh. Ora entuk. Ya Mbak Elisa. Misoa. Maka. Misoa. Etan bali ngulon apa setiane kelakon Mbak iki Mbak Elisa 12 langgam nduk niken sik lumane banyu bane ya Mbak Niken Elisa Maka, yuk. Sekar bisa nyawa gunung desa dadi rejo Irama seger. Lara
Nan. Piye suarane elok-elok. Ya. Betul Mas. Apa? Sing ngendang ganti. Ganti piye to? Matane picek. Kok nesuwi apa? Wong atine der diblok lho. Niki nembang sing joget dari saya. Ya lho. Nana. Ya. Ya. Motor. Seperti senang desa tapi rasa benih margailah dan pada warna Piye tapi apa? Sik ta, ngopo nesu ngopo? Kita sing kebau sing tak izin sing ngendang. Jelas-jelas kamu tuh TLK. apa itu? Telek. Kok sik ta coba Mbak Elisa. Dek jaman ber sing nembang sing joget niken delok ni lho. Niken delok ni lho. Lihat ini. Ayo, monggo. Dek jaman berjuang jerkelingan. Oh, jenglengane pas tak kei tambah 100. Ayo Mbak Niken nembang sing joget Mbak Elisa gede. Delok iki lho. Ayo. Jaman berjuang berkelingan anak-anak. Oh, jenglengane pas, monggo tak tambahi 100. Ngono, wong ketoke gaweane sik. Dipaske 50 di. Wong kok ayo. Ya, coba. Di jaman berjuang berkelingan anak-anak. Oh, disii. Iya. Pak Kapolsek mateni pengedang hukumnya 3 tahun, Pak. Disii. Disi. Coba yo. Nek, coba baleno aja digawe gelo ta, ditaske. Ayo. Kok enak tiasing sesomongi pahalane gede. Ayo. Dek jaman Berjuang berkelingan pas tenan iki. Ya sentek dite pas wis. Dite sentek kok. Iki pas entek iki mau. DT. Entek. Oh alah kere. Bawa Apa? Jaluk bagian 50 jek. Duit ra ono, bendung ono. Aja gawe emosi. Aku ki lanang siji. agar emosi. Tangane blonjo terusan. Aku agar emosi yo sapa-sapa tak rangkul. Nggih, Mbak ini kan Mbak Elisa ben leren sik. Nggih. Monggo lenggah sik. Iki Mbak Dita karo Mbak Suci rene sik. Niki nuhoni penyune Mbak Kakung. Apa Mas? Bapak Suparman. Kene ayo. Kene berdua. Apa rageli aku? Semarang kondang panase kene kondang ademe ning tekan kene aku tetep tepas. Ya. Ayo, iki gaweane didum wong telu. Antarane Suci, Dita karo Mas Gareng. Lho kok didum? Ci, nyo, iki enek jatah 100 awakmu. Makasih Pak Bayu. Nggih, Dita, nyo jatah 100 awakmu. Makasih Pak Bayu. Mas Gareng. Layangi diwaca. Kudu Adil niku Pak De. nyambut gawe bareng-bareng. Anu Pak Lurah, Pak Junedi, kok becak golek dalang sing boten buta huruf. Wajine duit, wedokan wajine maca aku. Lanang nggo apa? Aku trimo. Ya wis, ya diwaca sik nek trimo. Ya wis. Ayo. Nyuwun lakon Banten Banyuwangi. Nggih. Niki dipun bawaken Mbak Dita, Mbak Suci. Leres. Saya apa iki? Oh, Bapak Suparman, Kakung, Mbah Kakung. Nggih. Lilin iki. Nggih, diatur nggih. Yo. Banten Banyuwangi. Yo, monggo. Jane ngene Mas Gareng. Apa? Lagu niku rak kanca-kanca sing saka Solo lagi krungu iki to. Nggih. Mula sareng nampa nawala
kula langsung nge-share ning grup Gendo Sinau. Syukur-syukur. Adaanipun lagu sing memasyarakaten mriki kuwi urung mesti nek tekan Solo ngaten. Ngaten menawi wonten kirang lan lepatipun nyuwun pangapunten. Niki dadakan mergi Mbak Kakung wau ngendika nggih sonten wong. Nggih. Yo diaturke sik Banten Banyuwangi yo. Aku tak ngematke aku. Nggih, buka celuk ngematke karo joget ya iso kok ayo. Ngematke karo joget. Wong cair kowe wong kok. Piye Sing to? tembang wis cair sing joget wong cair. Oh, ijek 100 iki lho. Sado bedito Pak Andikan. Iya cek 100. Awas ke yang lagi belejane. Nah, gelem ora? Gelem. Wis tau nyekel di 100 urung? Urung. Oh, nek urung aja ndak tuman. Nggih. Nek durung tau nyekel mengko ndak tuman. Wis. Wis tau? Wis tau nyekel. Kok tak keke kancaku sing durung tau. Nek wis tau kok jek gelem nyekeli wong murka jenenge. Dalange Brotowali pait. Ya, Mbak Dita diaturke. Monggo. Prasetyaku karmaku si Jokoloro Biko Kang Mas Bali Saripin karawamu Prasetyaku Eng nerawa sayati Anak tapi janji Kang Mas wis bali Wis diaturke sik. Iki Banten Banyuwangi.